tan esme
sing saku wanita seprojo.
rasa nepri Gemma.
pari kalo cinawi kertara harja Eko nusantara pembine kancana Uga pas kalo kokan di dasar Pancasila Alasi isate Eko kabe Tete tete pande anak putu Slabete ojo dilalekke nyapada lestareke supaya bisa nganti ratu anakku. Wah, nanti ngantuk ya Raja Mak. Dasarnya ndak bengi jam loro lagi mapan turu jam papat tangi berumah kayak gending-gending sing mat-matan jih niki wau Pangkur Tanjung Gunung sampun katuraken eh sawet awes saking para kanca-kanca campur sari diwaruci niki wonten pundutan lagu saking keluarga Demak ngersake lagu setunggal Sinom kaping kalih caping gunung. Niki maringi bebingah utawi bonus alhamdulillah matur nuwun 100.000. Nggih. Keluarga saking Demak pundi? Niki nggih Bapak niki nggih. Oh nggih nggih. Nggih. Mboten kondur yen to? Ya ampun kundur, benjing mawon nek pun rampung hajatane Bapak Gimin niki kundur sakniki nginep mawon. Nggih. Sing pundi riyen niki sing daturke? Mbak, sinom riyen apa pocong riyen, Pak? Sinom riyen. Oh nggih. Ya 100.000 kok. Nek ora diaturke ya nggih ta. Sinam monggo para kanca. Sing nembang sinten iki? Sak-sake. Nulat tolah ku ta
apa sida apa ora. Barang larasipun sampun kaaturaken. Sisan ling pirek barang Mbak Tia. Ya. Saben bengi nyawang ku kowe iki nek omong mbok Rejo meleset. Ya ora apa-apa to yani jenggleng. Daripada ngantuk, ta ya sumuk. Ora masalah, sumuk. Yen memajang mung karo jano ancang-ancang asek deprok-deprok iki awake yakin tekan. Lah nek jeneng wong tuwa kuwi ora disangkani saka tiwas kemudu tekane ndato. Alah-alah. Masake nyepelekke iki lho. Aku tuwa-tuwa klobot. Apa kuwi? Dhuwur kempot ngisor modot. Ayah. Ya kowe coba genti. Ngantuk ya turu ngono. Wis enake iki ya ora apa-apa ya, Dek. Mah gampang tinggal turu. Kecitan. Pacitan. Oh, pacitan ya. Kok kecitan kuwi. Pacitan. Sarmi. Je.
Yang ini gak Upin. Yo. Panas udan. Piye mas janji ne gapin aja ngeso-ngeso. Apa? Lah piye lo jarene nak mepet ngene iki penak. Sumuk. Sumuk. Wong lemu kuwi sumuk. Sugih keringet tak ya. Ayo. Nanorano. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Ndang ngomong ngantuk ae. Wis metu urung. Wis metu urung. Urung. Keringete kuwi lho. Sik awet kok wae. Natian wedan sarata. Pandang suara. Bisa kumpul ino bane banyu bane Saking keluarga Demak nggih. Nggih. Menika saking Demak. Kondang iki Kota Wali nak Demak iki ya, Mas. Kota Wali. Kota Wali. Sampeyan oh. Ya keturunan wali to? Heeh. Wali di karo Waliem.
Nggih. Mangke mbok menawi ngersake lagu malih saged. Menawi ajeng nyanyi, nembang nyanyi. Nembang nggih saged. Saged. Saderengipun kundur. Nggih. Mbok menawa goleh-oleh kundur. Goleh-oleh? Kok goleh-oleh apa penyanyine apa-apa? Ya penyanyine nek gelem ya ora apa-apa. Anu go apa ning ngono. Iki kok. Ayo. Saged pisan. Gembes-gembes. Kok ndak kujur teko ngomong ndak tuku asam urat, boyokmu kumat. Ha. Ya iki ngomong kabeh iki sik iki. Sampun bareng aturaken lagu Caping Gunung. Pundutan saking keluarga Demak sampun kaaturaken sedaya. Tegesipun menika sampun lunas. Mboten duwe utang, timbangan niku dibatin jaluki lagu bonus 100.000 kok ora dikeki. Nah, niki pun kula caosi sedaya. Mugi-mugi dadosaken jampi panglipur katur polenggah sapa tamu sedaya. Monggo lajeng kawan malih urute selenggah ana tengah genti. Mbak Jenny saking Laladan Mojo Songo Solo. Iki Bu Guru. Nggih, Mas. Tamune tesih kathah. Isuk teko sore kok. Seragam biru muda dan biru tua. Kuwi dudu tamu kuwi kursi. Kursi to. Ngaturke apa Mas iki? Monggo kula nderek. Saiki nek yo ngukur jam suwi banget iki. Ya, kira-kira tekan jam 5. Kenapa? Bang sapa? Kenapa? Ra yo cek kuat to? Eh? Isek kuat to? Ya aku wis manut wae.
Yo, apa? Oh, sik, gue pengen foto jenengan ke lo. Daripada penasaran nih, nyedak. Masak ke lagu meneh. Niki sing saking Demak mau ya, Mas ya? Nggih, Bu. Niki keluarga dari saking Demak. Saking Demak. Oh, yeah. Ya. Piyai Demak kuwi nek ngendikan nganggo em, nggih Mbak nggih. Piye? Pomone bapakmu dadi bapak em. Oh, Pati kali Kudus. Demak mboten? Bloro nggonku ngoten niku, Bu. Omahku kan bloro, Mas. Heeh, yeah. Asliku bloro. Dadi nek nganggo Pak Em mau ning ndi? Bapak em. Oh, oh iso bapak em iki piye iki? Oh kuduran. Kula ngawen, Mbak. Caket nggih, caket. Nggih. Kula sadhe ngawen nika omah tingkat nika. Oh, kae omah jenengan? Sedu. Hah? Tonggoku. Oh, tonggomu. Mpun dereng, Bu, oleh moto. Gareng. Oh, jenengan foto gareng. Oh, mboten sida. Wis. Wis dipoto ket mau kok. Ya. Ajeng Mas, kesak ke lagu napa mleh? Badhe ngersakke lagu. Kula kesang teng Mbak. Mbak bilih wonten badhe nderek nyanyi. Se. Pandel. Mah cakilan. Niki mboten cakil niki. Kula wong awet, Mas. Niki kula kunduran. Tangga kula. Ya iki ngatur kesagenan sik ya, Mas ya. Monggo kula nderek badhe lagu napa. Oh, joget kon joget cakil. Bisa sanggup ora? Sabu. Masa cakil, cakil anak janokone kok. Nggih, diaturi gubuk kasmara sik, Mas. Oh, iya. Engko cakilan siapkan anu, fisikmu disiapkan. Dewa Ruci. Kau kalingan, ku pokai, biar tak goleran.
jenenge Gubuk Asmara. Tanpa bantal, tanpa kosong, Bota-bota sponsornya Kangen Water. Oh. Tutu. Yo. Catetan sajroning ati. Tresna tulus saya merati. Aku kowe dadi garwa. Merga leran nang Gubuk Asmara. Jenengan cakilan. Cakilan. Walah awake lho yo cakilan. Rasane akil. Kowe katalah. Untune lali ra tak go. Nggih, matur nuwun. Gubuk Asmara sampun kaaturaken. Kan cakilan janakone. Nggih, Mbak Su, Mbak Christine. Mbak Supre. Mbak Christine. Matur nuwun sasampun lagu Gubuk Asmara saking para kadang-kadang Dewa Ruci. Tasih nenggo para tamu Bapak Ibu, mas-mase, mbak-mbake ingkang badhe ngersakaken lagu tapi badhe nderek dana sewanten nggih tak turi paring dawuh. Lajeng kemawon malih monggo tak aturi jumeneng Mbak Christine. Nggih, garingan nggih. Ora apa-apa. Ora nganggo spot. Jadi seprot tau. Teko ndak seprot barang. Oh. Teko nggone kok. Nggih, diaturke sing pripun niki? Ayo sakarepmu sare. Sing langgam napa sing seragen napa pripun? Seragen neh ya kena. Yo. Ki mau Gubuk Asmara wis caping gunung. Nggih. Apa Mas? Tuh, amis. Ora jaluk manis. Wangi kok. Ha iya. Nggih. Dadar kenapa? Lah karepmu nyanyi kowe kok. Nun. Apa Mas? Tondo kempling. Tondo kempling duet anggere. Ayo. Ana sing jaluk manis, ana sing jaluk rondo kempling. Oh ya dinyangke kabeh Mas bareng. Ha iya. Nggih monggo nderek mawon. Monggo pundi sing daturke. Rondo kempling nggih monggo. Manis nggih monggo. Manis monggo pun derek. Jen manis tambah manis yen ora seneng lami yen mesem manis ngungkuli matu kaya pisang rontoke jantungku. Soalnya
naksir kowe. Pasar Torimas neng Surabaya, aku ngerti sampean nanging kudu yo iris iris kowe. Memang lidah Mas Asik tidak bertulang, pandai bersilat lidah, watake wong lanang yo. Anes dek kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Bae sini dong. Yen sini goyang sini. Manis sing ngumpuli mak. Sini sini. Kaya bisa rontok ke jantungku. Ganteng Mas, aku sampean pancen ganteng. Ma. Yo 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 yo. Jas. Ganteng yen ora seneng mandeg. Ya. Kembang pati dek dironcen-roncen, setengah mati aku naksir kowe. Pasar Turimas neng Surabaya, aku ngerti sampean senenge gudu. Iris iris dek kulane jawa, kowe wang manis dasare bersaja. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat lidah, watake wong lanang. Cia, aku gila, aku nak nganggu kaya ngono kuwi mah aku. Apa? Ma, aku gila. Gila? Gila? Prat. Nah, iya kok. Gila terus melayu kalau. Ulo gede nih dawane samono kok gila. Ma, aku ora seneng sing dawi kok. Gede nih samono kok. Kae. Ulo jenenge ulo sawo kembang. Kaki ulo wis jinak ya. Ora nyokot, ora galak. Baik, terima kasih. Matur nuwun setunggal aku sampun katuraken wani pundutan saking kru Dewa Ruci. Lagune terus pundi, Pak? Nggih. Nggih. Badhe nderek nembang. Oh, ngersakake lagu Perawan Kalimantan kalian Jambu Alas. Yo nggih. Matur suwun nggih, Pak. Iya. Oke, terima kasih matur nuwun. Ibu e ngersakake napa napa badhe nyanyi. Sinyale rapati. Pilih kasur, pada-pada di
iso kanggo turune pilih nang isor apa pilih nang dhuwur enake joget susu tak teni wangsulane aku manut dik kepiye penake isor dhuwur rasane padha wae alon-alon aja dibanterke penake aja kesusu aku njaluk sing suwe manut sedelo apa suwe aja lali opae yo mas manut alon-alon tak cekele dan kene tak urute apa sampeyan gedene jumpa sikilku kesrengane ngisor piye karepi ngisor dhuwur rasane padha wae alon-alon aja dibanterke penake aja kesusu aku njaluk sing suwe manut sedelo apa suwe aja matur nuwun. Lelagon kloso apa kasur? Ayo, suwe banget kurang tahun-tahunan ra nyanyi lagu iki. Zaman aku rung MC lagu iki. Aku jek melu kulon nang Kang Biyen kok. Yeah.
Keluarga dari Demak, satu lagu Pecah Seribu. Lah iya kok dolanane kok ula. Niku sak nek nyokot lara mboten, Mas. Ayo, monggo kenging Mas kuwi bar kecokot tulo gadung e mlebu nang rumah sakit petang dino. Lah iya. Kula ngoten. Eh cokot lho Le, langgo dolanan. Matur nuwun, terima kasih. Ini juga ada yang ikut berpartisipasi, ikut bernyanyi, ikut bergabung. Mbak yang seneng ulo, yang tulanan ulo. Siapa jenis siapa Mas? Exalos ya. Oke Mbak, nanti lagu ini apa Mbak? 1, 2. Oh ya, ini ada request juga dari ibu-ibu PKK mau goyang bareng lagunya Lali Janjine ya. Mau senam ya, senam diiringi lagu Lali Janjine ya. Saiki senam ki pancen ya lagune ki iringane ki neko-neko Lali Janjine. Oke, saniki napa mengke Bu? Ini sebentar persiapan dulu saja Ibu. Ini Mbak ini dulu, Mbak Salos, monggo Mbak. Mbak siapa mau lali aku? Exalos lah ya. Lagunya apa, Mbak?
Satru dua. Tak kira satu dua.